Maha Kuasa ada dasar Pancasila. Sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial panemba Maha Kuasa ada dasar Pancasila. Angu mandang tasangu mandang saindenge nuswantara kawuryan tansa pariwisata protani noro projo lantam tomo golong nungga cipto rasa putilang karso gumreko tumandang ambangun negoro kang tumuju marangka tentreman nguti karaharjan sarto kabudayan ing kutha lan desa Magetan kutha Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial manemba Maha Kuasa ada dasar Pancasila. Angu mandang tasangu mandang saindenge nuswantara kawuryan tansa kutha pariwisata protani noro projo lan tamtomo gelong nungga cipto rasa putilang karso gumreko tumandang ambangun negoro kang tumuju marang katentreman nguti sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan Magetan kondang
bangun jiwa ekonomi lan sosial, manembah moho kuoso ada dasar Pancasila. Pariwisata protani noro projolan tamtomo kolo nunggal cipto rasa putilan karso tumreko tumandang ambangun negoro kang tumuju marang katentreman nguti karaharjan sarta kabudayan ing kutha lan desa magetanmu mandang. Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial, manembah moho kuoso ada dasar Pancasila. Jolang tamtomo kolong nunggal cipto rasa putilan karso gumreko tumandang ambangun negoro kang tumuju marang katentreman nguti karaharjan sarto kabudayan ing kutha lan desa magetanmu ekonomi lan sosial, manembah moho kuoso ada dasar Pancasila. Tanggung mandang saindenge nuswantara kawuryantara